Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sat ber. Nah, masih berjumpa dengan channel Hendri Landolor. Iki ceritane awan-awan lur. Di muka bumi ini. Ya lur, iki aku iki ceritane YouTuber untulan lur. Jadi ibaratnya wong lo bocah di sore lagi dolanan, ya lho. Kalah pengalaman karo senior-senior kalau lur. Iki ceritane aku iki lagi marung lur. Neng gone YouTuber sing rada tes lagi tenar ngene Dedek Gembeng lur. Nang ngopi nggone ibuke Dedek Gembeng lur. Iku bakulan iki lho. Jenenge apa iki? Bakulane iki lho. Tepo pecel, tepo sayur, jenang Garut, sego tiwul aneka gorengan lur. Iku ibuke Dedek Gembeng bakulan ngono kuwi. Nah iki aku lagi ngopi sing setoke mangan kok tepo pecel sambel be yo enak pitung wong lur jam 11 munggah matenge kok iso oh matenge ya. Jam pinten Bu? Jam 11 munggah matenge jam 11 setengah 11 lur yang meniki iki wis habis oh sampeyan iki habis lur laris pitung wong lur iki sambel iki lak gawe sangko napa Bu? Digoreng nang-nangan nang-nangan kuwi tanpa minyak lur nggih wajan sing lemah iku lho makane mantep e boyo ning ilat entek alah ora ilang-ilang lur iki lur ya iki lur iki ibuke Dede Gembeng lur sing lagi tenar-tenare YouTuber lur warunge kecil ning Gratan tapi boyo iki ngamene iki sentak lur kan gorengan heci lur lak ngendamu ngarani apa ote-ote apa piye iki nah iki Andi Nur Prabowo lur. Habis ini langsung tak ajak ke tempat Ajen Jumbo. Tempatnya Ajen Jumbo YouTuber kena kerja. Langsung tak ajak. Oke, iki semangat Mas Wiyanto lur. Bari iki aku dijak Mas Andi Nur Prabowo nggone ajange YouTuber Desa Kenorjo lur, nggone Mas Nopek Nopianto iki lho. Yang nggone konten ning kono karo bapak ibuke kita iki lho. Wis ngono lur, engko dilanjutne lur. Iki langsung oh, tak berangkat ono sik ya, Lur. Oh iya, Lur, lupa aku, Lur. Areng ngucapne Mas Dedek Gembeng, Lur, yang sudah mencapai subscribe-nya sudah mencapai 10.000, Lur. Selamat untuk Mas Dedek Gembeng. Ngeri jadi power YouTuber. Power-nya emang handal, Lur. Jan. Power anakmu po. Oke. Okay. Power anakmu saiki jenengan, Mak. Supaya gue apa nih itu maksudnya? Wah, ini pengikut ya. Pengikut pasien Gembeng. Gembeng ini pasien. Pasiennya Gembeng itu ada 10 rumah itu. Gila-gila. Kalau ada di show ini, cara di kelompok. Iya, ini gue pitong wong nih gue kayaknya. Ceweknya ubah kan saya Gembeng. Telung desa loh. Saya ini saat desa itu kotanya itu telung ewe loh, Mak. 10 ewe ya, anda loh nih gue. Ya, selamat untuk Mas Dedek Gembeng ya. YouTuber anda pun. Oke, ngono ae lur. Tak lanjutin ae lur. Lur, iki lanjutne lur. Saiki posisi lagi di rumahe Mas Nopek Nopian lur. Iki karo Mak Tinah. Iki make Mas Nopek ya, Mak. Nggih. Ya pripun, Mak? Sehat, Mak? Ya. Alhamdulillah, Mak. Pripun, Mak? Mas Nopek, Mak. Piye tuku mobil? Alhamdulillah, Mak. Wis tuku mobil ya, Mak. Insyaallah sukses aja. Ora nyokono. Nah, nggih. Tuku mobil ya, Mak, ya. Biyen piye madha aku sak rupane biyen digendong iki karo gatel. Iki to cilian lho Mak. Iki lha iki. Melinge gara-gara. Melinge gara-gara si digendong iki nangis ae umbelen. Wis alah saiki sok sukses Mak ya. Alhamdulillah Mak. Iki lho iki aku posisi ning omahe Nopek ngene Mak. Tinah iki Mak Tinah iki Mak Nopek. Jadi posisi aku lagi ngobrol-ngobrol ya ini Mak Tinah ini Mas Nopek kepenane kan sing lagi mulih rene terus tuku mobil ya Mak rego pira Mak 650 lur iki piye lur 650 lur sukses banget berarti Mak ya saiki nang ndi Surabaya apa Jakarta nih Mak Jakarta lur jadi Mas Nopek lagi ning Jakarta lur jenengan pripun Mak ini? Apa? Sehat-sehat mawon dong. Sehat. Tapi ya dek pensasi neng kontrol rumah sakit. Lah sing ngeterakan sinten? Sri. Sri sinten? Sri ne Kang Tarmin. Sine Kang Dure Iwan Tuwi. Oh, mriko. Lah terus nyarter. Yo ngojek. Ngojek mantenan.
Jadi matuin lagi lah, saya ingin bensasi tetap jek kontrol lur. Dikirimin apa ya, Mak? Kirimin. Kagem anu kontrol niku. Ngono tak duwe kirimin, tak kirimin. Enggak apa-apa, Mas Nopi, Nopian sukses ya. Ning kono. Jadi arep jalur rapi to, Mak? Nopi. Jeng nopo? Burung rung rono ae. Sinten e? Kene rono, rung rono ning rung edok. Berarti sampean ra kontrono Mas Nopi njaluk rabi ya rupanya. Tandinge. Dah Ndoro to? Ndoro e. Ndoro apa Jakarta to, Mak? Ndoro. Lah sing anu niko? Jakarta terus saiki manggene omah-omah nang Jakarta ngoten. Bos, le bos. Ya, manggone Jakarta wong Ndoro. Jakarta. Sing sinten e? Calone Nopi. Jadi kan Jakarta. Jakarta. PTP. Lur, jadi iki ceritane cerita-cerita zaman biyen karo kameramen. Iki lho. Iki ceritane karo cerita-cerita karo mboke Nopek lur iki. Iki karo Mas Rene iki karo Mas Andi Nur Prabowo karo Mas Tomblok Suyanto Tommy lur. Jadi ceritane Mas Andi iki Rene iki anu ngeterne nggone ponakane Mas Nopek lur. Ponake Mas Nopek iki entuk apa lur? Entuk apa mblok jeneng? Duwe sapa jeneng? Saiki entuk apa? Sepatu. Entuk sumbangan lur, sepatu. Berarti iki Mas Andi ngeterne ngono lho lur. Entuk sumbangan sepatu iki diterne rene nggone ponakane anake rene. Nah, iki bapak ini bapak Mas Nopek lho lah ini lho ini lho lho ini kan aku bareng ngobrol matiin lagi Mak Mas Nopek ini lho Pak Per ini Pak Per ini Pak Per nah ini Pak Per ini apa-apa Pak Per lho ngomong desa sebenarnya berapa Pak Per? Iya alhamdulillah sehat berapa Pak Per? Sehat. Pokoknya nggak bisa kenceng nih saya kan. Ya. Iki lo bisa kenceng sehat lor jari lor. Mana lo? Kau tengah sapi no? Sawah, naik mana sawah? Sapi ini pripun saya nahu buatan. Napi ngar. Napi. Wayai nopo nih rabu nopo anu? Rabu. Pun rabu. Tikusnya kada lo? Karena gue jojo kok. Mboten nanti tikus e? Ya enak aku. Lah ndekno nggone wong-wong nontone kok kok anu. Yo ben sampean nggone wong-wong. Nganti kayak setrum kejret setrum barang. Dan wong ya rezekine kan dhewe wong. Iki ngene lho Pak Per, dadi ceritane iki aku kan melok-melok dadi arep YouTuber Pak Per. Dadi dijaki wong-wong iki ben dadi apa jenenge? Ya konten-konten sing YouTuber kenal. Dadi kene-kene cek untulan-untulan ki opo ya? Lagian Pak Per. Ya belajaran nggih karo Andi Prabowo nggih kae tak jak ngene main opek anu wong teh oke aku ngono. Pak Per ning omah ki mumpungan. Oke aku maru mak tinah ning omah. Makane kalau dolan mriki. Kita ya karo tekor-tekor noro Pak Per ya. Meskipun tak bengi kadang petung warung. Iya. Lah kene kan beda wonten Pak Per. Gimana? Pribon? Ya prae gak ada warung. Jadi anu. Ini bedel warung. Mboten kula tengge main. Omah dadi gembeng kula. Padus pecel niku wau napa-napa. Ibune gak bakul. Ora kula dalu nggih bakul mati nah, tetep bakul saka pecel. Lah sekolahan mesok. Lah isuk teng sekolahan. Ya padus rezeki cilik-cilik mati nah. Iya ta? Lah iya. Rezeki halal. Halal ngono lho. Tetep saiki paling pepek lho. Iya. Neng dikirimi ya Pak Per ya? Awila. Tapi dikirim terus ya Mas Nopi? Pokoknya ya iya Pak Per. Sawah ya senteng. Gak ada pirang anu nih? Belum berapa tahun. Gak sing wing anu nih kok? Celah utama nih kok? Pak Anu Woto, Suwoto. Oh Pak Woto, maksudnya singgara Pak Woto apa jenangan pasaran Pak Woto? Anu? Paronan ngoten? Iya pasaran Woto, piye ya. Oh, ngoten. Ya traktor, senyek lah sinten? Ya Mas Didi. Saiki pun mboten anu jenengan. Merai anu tok. Jane sik kuat jane. Lah wong sepuh enten malah kok diseneni anake. Wong anake wis mungkur karo ana malah diseneni ra karo kejiret traktor mungkin. Wis to wae kejiret traktor malah. Alah. Terus negara soal gitu tok ning beran tok ning.
Jadi ngene lho, iki ceritane Pak Pir iki karo tak tekoni sawah-sawah yo sithik-sithik rada enak jawane. Wong aku ki yo kadang e wong desa yen garap sawah sithik-sithik biyen nak saiki yo ora lho. Wis di banting-banting sawah di ben lho malah rugi ra bobo-bobo ra bali aku soal lho. Wis ra garap sawah kira lho lalu iki garap pisan. Garap pisan ae samek ra karuan lho aku lho. Hajian boe lho. Ha nggih. Lambang jeblok sisa nek wis. Makane sawah iki enggak sawah lah demong rata tak tenan ya wis mending gak saya lho. Opo. Aku soal yo ngalami lho, yo meskipun gak anu pernah garap melom-melom buku dhewe lho siti-siti. Oh, dadi yo para tata tak tenan wis mending mundur ae. Ya apa mau gak anu kar ning ndi? Ha nggih. Kan mulai kuwi. Marai yo piye lur, aku yo wis gak duwe wong tuwek lanang lur, dadi mbare gutok. Dadi sing gara wong tuwek edok tok iki mono kurang maksimal. Aku kon fokus sing kono yo kurang. Dadi yo babak blur tenanan ndek mbel lur, boke ora bali blas iki. Iki bape intine bape niki. Yo tani iki yo timbang anu yo akeh anune lah. Nggih. Mun kok arep hasil sampai kan melebihkan gitu lah mungkin nanti mungkin cuma cuma gue udah buat noleh tangan iya pulau ini kita ambil apa sini konten YouTube konten ini peribuan apa jangan jangan dukung buat ini gue peribuan dan kesana kayak Mas Nopi itu loh Mbak Pir Mas Nopi itu loh dan sukses sih konten ini jangan dukung buat ini pulau ini dukung alhamdulillah dukung lur karo bapak ibu Mas Nopek lur ceritane ngene kan Mas Nopek kan pernah tak omong lho cita-citane ning kene iki pengen nyuksesne kanca karo wong tuweke lur pengen maksudnya nyuksesne dalam arti bukan anu dijaki ngontan ngene iki lur ben iso oleh podo lah rezekine karo Mas Nopek nggih Pak Ben Mas Nopek kan ngontan cita-citane istilahnya ndi pancane tanggal dijaki ngontan iki lur dadi lho ning kuliah Madura kuwi arep balik ning Pangkalan aku kan karo makne sak. Yo kabeh-kabeh sok arep ngeterno ning pelabuhane Madura kono. Lah nggih. Kan cita-citane Mas Nopek ngonten kabeh yang dijak wis ora song kei duit langsung rezeki ta kei ilmu enten iki ben gelek rezeki dhewe. Kae ngonten apa Pak? Ngonten. Ngonten biyen soro. Soro ning ndi-ndi urek wong ngono. Lek konten-konten kuwi Pandul barang. Oh, Pandul kan moneng niko. Nggih. Niko nggih sukses lho, Mak, niku, Mak. Nek ditompo kene. Nggih. Kon anu sik. Kan kula ndamel ngeten jiran dukung ya, Mak, nggih. Dukung. Oh, nggih, alhamdulillah, Mak, muga-muga ben iso sukses padha Mas Nopi lho, Mak. Iya ta, Pak. Iso tuku mobil berapa, Pak? Rego piro, Pak? Embu gak iso ngetuk. Oke, Pak, aku ngenane ndelok nang YouTube anu ngantek. Lah ya. Mosok mobil ra leh hadiah opo-opo wan. Galeh. Lah ya kok piye to nggih? Teko mobil ae wan. Kopi pahit sak jingkir. Aduh. Nek sepeda motor ra leh. Sak motor. Sepeda motor oleh jaket, helm ya Pak Pir. Iya. Wis oleh kadang oleh napa kae? Payung opo ngoten niku nggih to. Takone anu yo meneng ae kan. Nah nggih. Piye? Kudune dipen jaluk. Mari Nopek niku terus mboten kenyang, mboten napa, mboten njaluk apa Pak Pir. Iya, tapi kan nenek anune to jenenge ora njaluk e. Jenenge Durpres lah iya. Iya. Sing Pak Pir niki napa Pak Pir? Kartu napa niki? Yo tanda petunjuk iki. Walah. Ternyata bapake Mas Nopek Nopian niku niku lho kartu tanda anggota RIN pernah jadi semi militer. Satuan Pelindungan Masyarakat lur Linmas iki istilahnya dhisik dantone bapake bintange bintange ana kata kuwi bintange gak kuat nyonggo lur sangke beyoh iki pangkate dhuwur iki mau entarane panglima munggu panglima tiang peng lur ya wis ngene wis ngono ya lur nggih Pak Pir nggih matur suwun kula atas ngobrol-ngobrol yang gini dukungane kalau damel konten gimana tina gini ini semoga-moga sudah foto mati oh Mas Nopek berbun iya muka-muka berbun muka-muka sukses lah amin dungane mati tina gini muka-muka sukses amin terus matur suwun ngoten mawon lur sampai jumpa dengan berikutnya lur set set what